Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentolong ngunake bapak gedhi bal, kere, ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paring ana sadar piyai siji iki. Sampeyan priso mboten dek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tengene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Senar, aku tulung ngono. Nek aku dadi ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nei pos ronda, saiki ndi nyatane? Hah? Wang surat. Aduh, keseron dong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Ben mangkel aku. Nek dadi Nalendra kuwi sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra kuwi dadi sing ngayomi, sing mangku karo-karo kawula aja adigang adigung adiguna. Sampeyan ora awet le dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet le dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresno asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan ko magawe opronto oh yen ngandika magawe opronto ngantos purnanggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu menika wonten sowanipun ponokawan mboten pangling petruk kaliyan ponokawan Bagong ingkang sampun sowan jagat wasisaning Bathara Wayatra jagat nuwun sewu yai petruk lan Bagong menika kalebet kusuma sakadang mbok menawi wonten wigatos ing badhe dipun aturaken petruk konjo ngeso paduka yai Prabu langkung saya itu mungkin ngatimbalono menopo pigatosipun petruk sowan ngabiantoro Koko Prabu kasinggihan mekaten Koko Prabu mugi lenggah ingkang langkung merayogi iya ya ibu terang mestaken dawuh ponokawan petruk sawise satoto ingkang dadi sowanmu ana ing ngarsane ingsun ponokawan padha kanthi harjo sapratamu ponokawan petruk nunamit pasang kaliman nabi tinebina ing lodoni dumawain tawang tuwang sinuwun tinepatno ing tulak manu kula nyuwun mangapunten ing sakalangkung kata menawi dinakwa kula menika kirang tata krami kirang subosita jernyatanipun kula menika namung batur kula menika namung kawula alit mila menawi wonten kirangipun kula nyuwun mangapunten ponokawan ora dadi ngopo padha harjo sapraptaniro tansah pinanganing kawidadan nering sambi kalau sowan kula tebih saking rubido namung kemarang kula ngaturaken sembah sumungkep ing pangabdinipun ing abdi petruk kunjuk ngersa paduka Gusti kula sangota Prabu Darma Kusuma petruk kantung bolong dak tampa ora liwat pengestu ning sum tampan ana kula pundi nggo jimat paripe dayarone ing kasantosan sinuwun ponokawan padha kandir harjo sak praptaniro ponokawan nunamet pasang kaliman tabek tinebena ing ladune dumawaing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk dumawaing tawang towang pasang kaliman tabe tulak manuk dumawaing tawang towang kok ming mugeng wae iki pisan amit pasang kaliman tabe linepatna ing tulak manuk dumawaing tawang towang wis kuwi cukup
berkampeng itu nipun sinuwun Prabu Darma Kusuma wilujeng nering sambi kalau sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong, kemarang kula ngaturaken sembah sumungkem kemeng pangabekti kula kunjuk kula ndak pundi sarta wis ndak tampa liwat pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan sinuwun. Ponokawan Petruk Kodorarjo sak pratamu ponokawan sinuwun Durawati. Iya ponokawan niki wilujeng den bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Ponokawan Bagong Kodorarjo sak pratamu sinuwun Kresna. Iya Bagong, wilujeng bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya iya, tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Betruk Kodorarjo sapratamu sinuwun mandura. Yo, wilujeng den bekti kula unjuk. Yo, pangestuku tampanana nuni nggih sanget anggen kawulung dadosaken jimat. Bagong Kodorarjo sapratamu wilujeng sinuwun mandura bekti kula konjuk. Yo, tak tampa lan aku arep ngandani karo kowe. Ngandani napa? Kowe iki ponokawane ratu. Kowe iki ponokawane para Pandhawa. Mesthi wae kowe kulina saka kraton. Nggih. Sesuk menen nek sowan kersane ratu kuwi aja sak penakmu dhewe. Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Yai Prabu Darma Kusuma kuwi sesembahane luwe kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Yai Prabu Darma Kusuma. Lah kok kowe derajat-derajat ratu kok tok jak salaman ora nyembah kuwi? Oh lali ya lali biye kini toto upacara kraton kita sana Petruk laku dodok apik banget toto kromo unggah-unggah bareng kowe derajat-derajat orang dodok orang laku sing sak pernahe yang itu ngadep nalindro kowe melaku lumrah ratu tok jak salaman. Duh sampunten kalah wong kedunungan ino lali salah hapes lan mati. Upamana hukum praja mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu. Walah meng ngene kok dihukum to. Saiki kok kokean peraturan to rumangsaku. Wis. Wong wedok nyambut gawe kliwat wayah dihukum. Wis bayangno. Aku iki piye to karepe? Mengko sesuk bakale mesti malah rekoso kabeh. Aku ora ngrembug kuwi wing rembug kowe iki toto. Kramamu amu ana. Nggih, rasa getak-getak to. Rono iku ya menungsa e padhak kok njur digetak-getak wong niku dunungan ino lali salah apes lan mati. Sinuwun Darma Kusuma, kula nyuwun mangapunten nggih wau mboten nyembah. Ora popo Bagong, jer nyatane sepuh Bagong tinimbangane Darma Kusuma. Wih, rungokke. Sing ora tak sembah wae ora popo kok kono. Gong, eh? Ora ngono ku to, sinuwun mandura ki ratu. Ratu iki biyen ora tak coblos ora dadi ratu dheke. Dadi ora ngawur sampe nae dhewe ora. Koko Prabu, nggih, mbok sampun napa jeneng menika nek ndukani Bagong malah kewirangan. Senengane kok ndukani karo Bagong. Bagong menika angel dikandani ya wis ora iso. Dijarke mawon malah mboten napa-napa. Lho aku iki wajibe ngandani karo sing ora ngerti tata krama. Nek ngandani Bagong padha karo ngomongi kupinge kupeng manci ora dirungokke. Engke niki sok nggo godhog banyu wae. Ora edan. Petro dalem den slamet kamu. Wilujeng bekti kula konjo. Yo Petro Bagong. Nuwun Dara. Slamet kamu. Wilujeng bekti kula konjo nggih den. Yo aja cering kraton. Ku anggere sak gelemmu dhewe tak candhak tak buang jaba. Mengke kula buange dhewe mawon. Wah, aja sembrono. Ngene nggih. Petro Podorarjo. Wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih den. Yo Petro Bagong Podorarjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Bagong. Petruk padha slamet, Petruk padha slamet. Ndara kembar wilujeng bekti kula. Iya, tak tampa Petruk. Iya, tak tampa Petruk. Bagong slamet, Bagong. Ponakan Bagong padha slamet. Wilujeng pangestunipun Ndara kembar nering sambi kala sowan kula tebih sakru beda bekti kula nggih, Den. Tak tampa Bagong. Iya, Bagong tak tampa. Ponakan Petruk wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa? Jeneng para sowan ngabyantara ning ngarsane ingsun apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar. Kemarang matur ngunjuk sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menawi lepat atur kula diagung pangasoma kemarang kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klopo. Iya Petruk apunten ambu pilih wonten lepat kula nggih kula ngunjuk atur sopaduka sang Sanata.
Ponokawan Petruk bener nggih. Jernyatanipun kula menika namung menungso lumrah, kula menika namung batur. Mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong nggih wonten lepat anggen kula ginakaken tata krami sowan ngabiyantu kersanipun sinuwun kula nyuwun ing samudra pangaksami. Ora dadi ngopo ponokawan moro gage matura sepisan. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petruk? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis, mergi nek nganti kula mboten crita nira ke opongane Bapak Semar, mengke ndak wonten tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta kuwi piye? Ngaten. Undhak ing pawarta menika upamipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen. Mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kabar menika mboten nyata menika sampun limrah. Mila sampun ngantos sak mangke dipun dakwa kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undhak ing pawarta. Iya Petruk, sudaning titipan. Sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Mila sampun ngantos kula dipun sebut ginakaken undhak ing pawarta sudaning titipan kepareng kula badhe munjo atur ngarsa paduka sanata. Nirake Bapak Semar anggenipun maring mangandikan. Ponokawan ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika, bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana telung sasi bapak niku ora tau gelem sari teng jero omah. Le sari nggih ming teng lincak ngarep omah nika, pendak tangi ora adus nggih ming doko-doko teng ngarep omah teng lincak, ora gelem ngendikan, ora gelem omong apa-apa. Nek ana tangga teparo liwat mantuk ming diantuki tok, ora uluk salam, ora tau diwangsuli. Lah kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ati kula, atine gareng kali Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun bapak, pak ejane neng apa? Nek bapak kuwi nduwe pinginan, bapak kuwi nduwe kekarepan, bapak ngendika karo anak-anak, mergo anak-anak kuwi saiki wis mentas kabeh. Nek biyen isih cilik, anak-anak iki dikulo wentah karo bapak. Ning nek anak wis mentas, kuwi duwe kewajiban kulo wentah karo wong tuwa mergo urip iki cakra manggilingan. Bener Petruk. Mula nek bapak duwe kegayuhan, bapak iki duwe penjaluk, ndak aturi paring pangandikan mengko aku gareng karo Bagong tak mbudidaya. Mituruti apa sing dadi kepengin. Bareng kulo matur wonten iku bapak terus krekel-krekel. Waune sikile jegang terus medun siji. Unjukan darang sing dicawiske simbok pinten-pinten diten ora tau didaru ora tau diunjuk, terus teh niku disruput. Terus nglinting udut. Iya, Petruk, terus paring pangandikan. Petruk, jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan anak-anakku, bojoku ora. Aku ora mikir kahanan karang kadempel, wewengkonku ya ora. Ning kowe ngerti Semar urip ning alam padang kuwi ketoke mung derajate ngaceplik, ning kewajibanku abot. Kewajibanku abot. Mula biyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah, aku milih dadi titah. Aku pengen nglaksanakake kewajibanku iki kanthi tuntas. Dadi pamomong, momong para satriya kang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit aku momong samarteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku momong marang leluhure para Pandhawa. Sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya mung momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti clabrang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendho ning negara Ngamarta. Nganti semujutake negara Marta menika sebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Turaharja Panjang Punjung Pasir Pawukil. Niku mergo nuwun sewu. Saestu peperintahanipun sinuwun. Menomer satukan kawula. Iya Petruk nggih. Menomer satukan ki apa? Mbuyo lali ya aku. Dinomer setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomer setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika panjang punjung pasir pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake Sang Hyang Mulya. Kuwi taun kepungkur.
Ning saiki kok beda ya, Truk? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem. Ngamarta katone wis ora ayem, ngamarta katone wis ora adem. Menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha regejegan. Adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale di dokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingin dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh. Ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rawange. Lah nek kahanan kaune kaya ngene iki, negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Truk. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa? Nomor siji sing disalahke Semar. Mergo Semar ora iso mranata marang sagung kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Mboten niku. Bapak ngonten niku lha ngendi wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawang to. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula karang kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengin duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah, kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku, Semar niku gablek apa to, Pi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan. Mangan ping telu biasane nggih ping pindho. Iya, pono kawan nggih. Dereng nganti kula matur kesahipun Bapak Semar, Semar ning anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku bangun panganganku ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embani kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki mbane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya dinia, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja. Kuwi urip ning kayangan, anane nikmat tentrem ayem rukun. Mereka uripipun tiyang wonten kayangan. Mula aku pengen mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengen bangun moraling para kawula. Wah, ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaraté napa, Pak? Niku gegayuhan luhur. Mboten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biantu karo bapak. Kowe sowan ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat klima sada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel? Mergo ngene to. Kawula yo ora butuh duit. Kawula yo ora butuh di kawula ora butuh disoki bondo donya mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sah dikon. Kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten ing Karang Kadempel dening bapak. Mongko gegayane bapak niku luhur, gegayane bapak niku apik. Iya, Petruk, nggih. Ning Gandheng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok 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 tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo pono kawan. Tata basaku ya kudu padha karo kowe, Petruk. Aja mbedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok.
niku seneng kula. Ngaten? Terus Pandhawa kuwi 5, Werkudara Janaka lan kembaraku kuwi ya Petruk nggih kula semanggaaken. Werkudara piye? Manggat. Kuasa dadaku ki anggone tanpa guna. Kegayuhane Semar becik. Ora mujudake kaperluane pribadi ning kapurane negara. Mulayu Petruk nun kondo bapakmu yang nganggo probio Semar aja ngetokke probio. Jodi Pati sing bakal ngetokke probio. Alhamdulillah proposal. Petruk semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petruk kangkong bolong semono uga aku gobal bakal bantu karo bapakmu. Petruk yang perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gayane luhur Petruk. Hah, matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Heeh. Aku kok usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sopo sing jujur anake bapak iki njaba meng aku? Oh. Garang wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke Dit RT lho. Kowe ya ngono, saiki sapa sing ngaku Semar ki paling percaya mung karo aku wis to aku dadi kebendara. Iya ya siap rasa kuwatir. Petruk dalem nangingi wuhaya rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngopo penggaling Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu Rawaha ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Terus mula ewohaya pangrasane ingsun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok sinu Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore loro esuk ketiwasan esuk loro sore nandang praloyo. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik Nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk, mongko pranatan Ngamarta sapa sing dhisik didhisikake sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kula warga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake para kawan. Waduh Gong, eh? Kacau iki. Kacau piye? Ora sida entuk dana. Lho. Perlu duras lho trene. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Miang Jimat lima sada. Kok iso sebab kanggo ngopo? Ndarawati ke taman pegebluk Gong. Isane Waluya Nirmala Temajati jati temah mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus lima sada. Awak dhewe nembung tiba keri, sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pranatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pranatan. Kene tak rembuke. Weh, wong bodho kowe mundur. Gong, ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki ming arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya, iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu sinuwun. Sinuwun. Wah iya kleru sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petro. Mergo Petro mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek teng ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun mangapunten. Ora dadi ngopo anggen kula monjo atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus kelima sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Kosek tekan sementen mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus lima sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus lima sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Atapa? Apa to? Wale ya, wale. Apa to sebabe kadarbeing para kawula amargi kawula niku ya
uripe gumantung karo pustaka James Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge gumantung karo pustaka James Kelima Sada. Aning saniki nun sawu, rembuke enter iki niki perlu dipetong, perlu digereja. Ngono iki lho, Truk, nek matur ki sero. Iya. Mbok bener mbok luput sero. Iya ya, Kang. Heeh. Ajeng yo bisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir? Nuwun sewu, jagat menika, negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngestina, Ndarawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura. Piturute menika kathah Nalendra-Nalendra sami lenggah. Iya, Bagong. Nggih. Terus sing disebut pageblok menika panjenengan ngertos mboten? Pageblok kuwi welaking Jawa to. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pageblok? Pageblok menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah, nampik pitutur becik, kon ngibadah ora gelem, tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pageblok dateng papan niku supaya uripe menungso do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pageblok niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawurane mustahil. Iya, Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon ning Rembuk men do cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, us ratu kok dihe. Oh iya lali. Gong ora-ora ngajar ratu kok dihe piye to. Ha kaya jagongane nang ngawur ora. Lah negara sing ketunggon dewa sinten? Ndarawati cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika Nalendra titis sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah sana iki pertanyaane. Pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pegeblok menika nuwun sewu. Apakah mungkin? Napa iso kelakon? Torto nuwun sewu, pustaka James Kelima Sada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dinggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebo nika. Nek pustaka James Kelima Sada niku dinggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges pustaka James ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ing ranti suwe bi banyu sinaring. Nggih, Mas. Iya, Bagong. Nah, mula kudu dipikir tekan semonten. Ampun grusah-grusu. Lah sing kedua, iya. Isih ana tesen iku nek gelem ngomong, ampun tekanku setengah loro. Ning iki kula cuplik sithik-sithik mawon. Saniki nuwun sanget tetembungan, gedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Sing jeneng runtang-runtung saben dina wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi. Sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyang sarake sedulur ming perkara gayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya, Bagong. Nuwun sewu. Terus saniki oke wong ngapus-apus. Sampe nek sobo teng kawula cilik oke wong pasar sing kapusan didemekwe lali Purwodasina. Jaluk duwite, jaluk nyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, sakniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, ya. Mangka pustaka James Kelima Sada wis dibaca diparingke kali niki, jebul niki mungsuh. Sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu ngene iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkat muni bakal tekaning pati. Ngoten, Brono. Dadi nalik dadi ratune kudu nganggo peningal lahir lan peningal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena.
Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat Allah karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku? Boleh. Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentolo ngunake bapak gedhi bal. Kere ponokawan batur. Gusti nyuwun pangapura paring ana sadar piyai siji iki. Sampeyan priso mboten dek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tengene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Sengar aku tulung ana. Nek aku dadi ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak nei pos ronda, saiki ndi nyatane? Hah? Wang surat. Aduh, keseron dong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Ben mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adigung adiguna. Sampeyan ora awet le dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet le dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresno asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Neng mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Diar. Wis, ora iso omongan to iso, Lur. Kedap-kedip. Gleleng padake Petro S2 ya, Lur. Heeh. Beton untumu. Lho, untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa kawi tegese pelayarakat. Ora sampean dumen duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Jamal. Ajeng dene iki. Sing ora ono njodi sangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus diindak sirahe sampeyane dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanang. Malangin karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Betul? Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngukur kadetane Baladewa? Menang kaya pustaka jamus miang jimat liwasa to. Pripun niku? Kecepetan kula rajong. Ora paham kowe. Kowe ngerti apa? Lho. Soe ngombe to gunamu cilik gunaku gedhe. Ngawur. Gunamu cilik gunaku gedhe. Sopo sing cilik gedhe sing kuwi ditane Baladewa. Menang bayang pertama jamus ning wasada. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang kula karo sapa-sapa ora wedi waton patokan kula. Aku kok arepe dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Aman metu karepe dhewe. Iya Bagong. Niki kan digandhang wis dadi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula niku anti nganggur kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petro perang kula ya kudu perang. Petro mungsuh Baladewa. Baladewa kakange Kresna. Petro kakange Bagong. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Bagong aja edan. Kok ora peduli kok gawe kisra. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas Malang-Malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih medeni no. Sing lumrah-lumrah wae. Kaya gawe kisra kabeh pokoke. Yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Darawati. Nek pancen kono wani apa boleh buat? Ana Petro karo Baladewa, aku karo Sinuwun Darawati. Bagong, Nun. Kowe nantang aku apa piye? Lah nek pancen kowe wani? Aku ki ratu kok ora tok basani. Lah menungko yo marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih pustaka Jawa 5 sedo.
niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Aku iso negara ndoro watu ke taman pegeblok. Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantayang karo budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niki akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Saman bali. Bali piye rasa njaluk pustaka Jamus Primasada. Mengke kula keki pustaka. Apa ya sing gendine pustaka Jamus Primasada. Ora sembrono, aku tetep bakal njaluk. Nek ngono iki kriwekan dadi grojogan. Tegese piye? Tegese Petra musuh Baladewa, Bagong musuh Kresna. Kowe lha dalah. Wani tenan karo aku lho. Manjur-jur mendelik mah. Lah jare kowe nantang karo aku, ha upama gelut kira-kira menang sapa? Menang aku, rung karuan. Aku ya menangan lho. Nek sok uri. Lho. Menangan kok uri kok dipengpengke ora. Menang aku, mergane aku duwe pusaka. Pusakamu apa? Senjata cakra aku ya duwe. Lho, kowe arep takon apa? Kesawa panah kesawa aku ya duwe. Duwe. Aku iso malik buta gede banget kuwi sing nang pinggir kuwi. Endi? Kuwi. Wah, gedhe tenan anak kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi ku tak idak modar kowe. Oh, ya wis tak sedhepe wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah, kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angel ora jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Gapak-gapak lagi ya enggak bisa ya ya wis diterima apa anane ya sodrei wae gue ngapa gue ngubengke ngana aneh-aneh lah tuh ngacan mawan sinon kulan yon mamil ya iya Bagong lo tak nututi Petro maka dak ora rampung-rampung kanane iya pono kawan sing hati-hati no nge nyewan pamit iya Sinuhun Darawati dipun sekecakan lan nyuwun pamit. Iya, Bagong. Saman mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro aku ya arep melu-melu. Iya, aku arep melu-melu kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut sinuhun Puntadewa paringke sapa? Nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa. Dene mergo Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun Den. Yo, sing ati-ati. Matur sembah nuwun. Lho medal Jawi. Yo. Dara janawan nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Dara nek Gusti Dewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku nyuwun pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petro niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petro ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhakke marai. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sing niku. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petro. Iya ora bakal iso kelakon tentrem nganane. Iya. Mergo Petrone arep ana son ning sing diwedani meng iki sapa? Kula. Ora ngono nggih. Pun ngoten mawon, sekecake. Iya. Bareng. Iya. Pun di sini pun. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndara janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Dara nek Gusti Dewa medal. Iya, Bagong saya. Iya, Bagong saya. Wis ya yem. Nggih, atos-atos. Ora ya tau to dirsani Petro. Nate. Nah, niku bukti. Sebagai bukti nek Petro ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jan wis sampe Petro kangen. Dah niku nganu atensine sok 250 to. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Iya. Oh iya. Yo, sing hati-hati. Oh iya, Dono. Iya, sing hati-hati. Dono kulo sedaya menawa pamit. Iya, sing hati-hati. Wis ya, Yem. Nggih, atos-atos. Yo rasa nesu. Pamit bola-bali. Aku ki meng ngomongke Petro kok ora perkara le pamit aku meng nyeritake Petro. Petro ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti ngamarta dadi banjir getih. Ayo. Padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petro. Sapa sing kelangan? Nggih to, Den. Iya.
areng. Iya. Oh iya, Den? Iya. Oh iya? Iya. Dara Janoko? Mbuk. Loh? Kok mbuk? Pamit bolak balik. Koko Rabu. Ono apa Dimas? Beto arto sekedik. Menika namung badhe nyuwun sangu kula ingkang sampun kulina. Ampun ngoten, Den. Aja mirang-mirangke. Aku arep wong ora duwe ngene iki, kula niku kere. Kok sampeyanake dhewe. Ora sah dadak kowe ngeneni aku, tenane rak ngono to. Lho. Aku sampean padha karo ngina kali kula. Kula pamit bola-bali niku genepi tata krama lho, Ndara. Aja nganti Bagong dianggap kawula cilik sing ora ngerti tata krama. Kok ngono iku adunake njaluk sangu. Anggepe ora. Ana ora? Ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek duit ora ana. Saman beto ora. Ora duwe. Halah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, aku ora duwe Bagong, sesone ning Karangkadempel tak paringi. Ndara Nglas Dewa, aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Jeng kowe sing sak ora sing seket-seket. Mboten gadah sing wingi slawi lu dibalekke kok. Kalingan Janak. Wis tak lali-lali nggih, Pon. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sampe nake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem iki malah tiba dompetku. Loh, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh, lah dompet modern tak sak temburi. Dhuwur banget dompet gedhi. Oh. Isine apa? Warna-warna STNK. SIM. BPKB. Sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat bal. Ana butuhke sak wanci-wanci. Kan tinggal masuk ke anu sedulur sedulur kula tuwa. Sopo? Bang. Sedulur tuwa kok bang. Oh nanti mawon nggih? Iya. Duite ana ora? Wonten pira manut? Wis. Duit kok manut ora? Mas aja ora dedel sithik-sithik. Wah, podo kawat bodho sampe nae dhewe. Yai, kula wonten dawuh Koko Prabu. Kula ana kula nyuwun pamit madhal Jawi. Kula mboten badhe ngrasakaken menawi negari Ngamarta mriku dados sajenging pasulayan menawi saged Koko Prabu sembah kula ingkang nggih. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawiro tektoyo prawiro tektoyo runanggono magawiyo gelar iro wang wang santai wae. Entah sini atau wih. Oke, tidak masalah. Milu jeng den. Selamat tak aku truk. Luun sewu kok buatan kau adati. Biasanya sampean rawuh ini sok ngejak gujek Petruk. Kok sanikilin mandeng Petruk kok tenanan. Truk, nun. Kita takoni jujur yuk. Nge. Wih wani kalau siwa manduro yuk. Oh nge. Tapi kok jumbo kalau kan dikaneng siwa manduro. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran meranut Pradhata Adil Negara Ngamarta mergo kowe kawula wani karo bendara. Gong, gong. Ayo, gong. Sik, wetengku lara iki, Dra. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono ae. Jak omong-omongan sik aku tak nglerengke weteng sik. Waduh, iya iki, tenan iki.
Aduh, ini terus kaya wong meteng arep bayangnya ya. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing tak sing jenengan tampa aja mung laporane sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk iki duwe karep kaya ngoten iku bener apa salah? Kowe wani karo Si Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrap kula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye? Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang kok negara Ngamarta aku arep bangun kayangan." Pemunden Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati, Pak. Ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus menyang Jimat Lima Sada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Darawati. Terus niki, okay. Duwe niku ngandhake nek Darawati negara sing ketunggang dewa kok kena pageblok niku ora mungkin. Terus sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Oh, terus Bagong muni ngonten iku sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa ora katon gedhi bal 27 wong elek kala mripat. Mung kere ngono Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke sinuwun sampun menika perkawis rukan sinuwun Ndarawati. Panjenengan boten satung tumut. Ya Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu. Malah muni ngenteni iki. Petruk, Baryo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat. Mung kere arep bangun kayangan iki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunake kaya ngoten niku ati kula lara. Jebul sakniki nek sampean kula unekke, Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodhok, unggah-ungguh karo kidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunake bapak dunake kaya ngene. Nek sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kiri tenan. Ning gandeng bapak sing dunake, oh lah. Aja kok Nuwun sewu mengwujute Narendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula, lara mangsa di anak-anake kayangan tau brabrik. Iku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Srodo penak e wetengku, Truk. Piye sikat saiki? Oh sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari njawel ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso wae, iso. Yen ngono nek aku mau bondo karo kowe, kowe kleru, aku kleru terus. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Si Wong Mandura. Lah kene iso menggale. Ning nek ngono aku tak ora iso mbontok nasi tu mbontok kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah matur nuwun. Mergo kowe sing arep jongko patimu. Sinten diutus karo Si Wong Mandura kon goleki kowe. Kon mbontok kowe nek ora iso mbontok kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo Pemunden. Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Aduh. Iki kok migren dadakan ta iki. Aduh. Jinaku kok migren ya, Truk. Mudharana. Kuwi anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Ana mudharana. Ya ora ana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe, teknike dhewe-dhewe ora. Iki mut ya pripun? Lah kula terus jalan ning ewangi. Ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ning ewangi. Kowe maju petukno. Ning aku njaluk karo kowe kuwi aja wani karo Kakang Garwoco Kakang Tonjo mergo kae bendaramu. Mengko ndak diprisani wong akeh ora apik ora becik. Oh nggih. Nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Seta. Diantem diajar iki lara e, Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun?
nek kula loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kuwi iki. Kira tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong loro, tak nggo uripke wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digowo wae dhewe kan ora bolak-balik, ha to. Iki ora pasangan yo nyok. Ku lha kok ngono aku munyok. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten mamuh kuwi lho. Menungso e dilas. Nggih. Dadi nek kula loro ditambani nek mati duripke, yo. Ngono yo. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kusik. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula sebatu diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping telu. Mungkin aku jedul. Tenang, yo. Nggih. Sono wae tak tinggal. Nggih. Ngopo gong? Meng jajal lho. Oh, medan lho. Aku nak di ngonok ke ramet tu. Ayo. Rak rugi tak tu lho. Tiba selik ngono-ngono ping telu ramet tu. Ayo. Rak rugi hata meng gembro bios tak. Ayo. Ayo bener manjan bener. Ini duwe kekuatan awak dewe. Ayo. Kowe loro mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping telu lho, Gong. Ya nek ra lali, oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok durek ra lali. Kan awan kedurungan ino lali ember. Ngropo pokok sing dienggo pawadan kok ino lali salah apes karo mati. Lah lho, ndoro karo kanca tekan ngene lho, kulo. Wah, seko dhuwur, Gong. Weh, lah ngati-ati tro. Ya, aja entuk bales kowe. Ya. Kaca kinon mapakarko suto teka piro kresno parto manahar sakti niro ingo jaran wang-wang semunggar cito oh bekti kula punjudin tatobo bekti kula punjudara bagung latobo wonten menopo biasanipun Ndoro Garutkaca niku rawuh mriki ketemu Petro mriku kongkonan truk golek rokok truk tukono iki truk tukono iki susu EPN biasane ngonten niku Petro ora cengengesan aku lagi ora seneng karo kowe lho sebab e tekaku ning papan kene aku bakal takut karo kowe kula aturi nyuwun pirsa kula aturi paring dawuh badhe nyuwun paring dawuh napa kowe tak takoni kowe wani karo Suwo Mandura iya oh nggih amargane mriku marahi kok ora sandhatak kakehan gunung tanpa guna aku didhawuhi karo Suwo Mandura supaya goleki karo kowe nek pun ketemu Petro ulungno tanganmu tak bondo tanganmu tak leboke pakunjaran nek upama kula bangga yen kowe wani karo Garukaca mapan tak pancap pundakmu tak untir dasmu mati dina iki Palugon lagune lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong oh mak tratap kula den tembung sampeyan sing pungkasan iku wau ati kula mak tratap Petro mapalo tak pancat pundakmu tak gembul dasmu nun sewu den niyun niki sirahi wong tuwa e aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula Ndoro Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dina padu kalih bojo kula mung mergo kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan Ndoro Puntadewa sik momong ya aku Ndoro Janaka sik momong ya aku
pepundan, pepundan lu bapak ke Petro ndasmu ngene iku durung tau. Kok sampean kok pengendikane kok cetok tur lending. Mapano Petro lak pancatmu ndak utak gembol ndasmu nun sewu kula niku menungso e. Nek sampean ajeng nyekel karo Petro mang cekel ora apa-apa. Nek ukarane sing penak. Sakit hati ku. Sampai jadi kau jauh dari hati ku. Kata saya sampai ku lomong. Seprana, seprana ku lomong. Ku orang tahu jaluk nopo-nopo. Ku orang tahu jaluk undaan duit. Orang tahu jaluk undaan gaji. Blas. Niat ku lomong beli gini tak akan kewajiban. Sesok satrio sing ku lomong. Ku datio satrio sing utomo lah. Kok saniki kok paket capane kok elek. Imbane kaya dene timun mungsu duren kula menika timune sampean durene diglundhuki modar. Nek kula pasrah mati urip. Pun monggo ajeng diutir sirah kula, ya nundas kula mangutir. Mangutir, mang pateni mboten ana-ana. Nek apa terus rampung perkarane sampean pateni karep kula, sing ora trimo pirang-pirang. Kejaba sampean arep didukani ndara-ndara Pandhawa. Dudukani bapak sampean kan yang mati tenang nyawane Petro tekan suwarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Loh Petro sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Batene entek. Sing mateni kowe sapa Petro? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara namanipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petro. Kok putune wani sengsara karo Petro nyengsarake karo Petro. Petro aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku muka putuku pono kawan Petro. Leleng dong asemi kowe ora nangis to ora kok iso mewek-mewek turlohmu metu terus aku ngremet brambang tak leletke mataku ayo uluhku dleweran bajigur pinter kowe dramatik sandiwara kerem delok sinetron ha iya mulo kok gampang nangis ha iya sing penting Raden Garkaca mundur jan asun tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae kok didumadil. Dumadil iki aku ora njaluk kok. Didum, tetep didum. Ora on njaluk tetep didum. Asli wae kabeh, Tru. Ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara iki telu. Heeh. Ndara Antasena Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petro. Heeh, mundur ki Ndara Antarja kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Masalahnya aku ki wong ora iso sedih terus aku bahagia. Ya sakarepmu, piye carane sakarepmu? Ini yang penting Ndara mundur kuwi sakarepmu wis ngono ya aku tak ngaso gentenan menadil dadi kok nek malah matur karo bapak pak Ndara Garkaca mundur Ndara Antasena mundur terus kuwi gede omong pak Ndara Antasena kalah karo aku wah bapak bombong ya nek aku mulai nek aku modar kuwi kita kon pinter tak kon menang ora tak kon modar wis ngono wae tak ngaso aku Tru Ndara Antarja iki ampuh. Ampuh.
Kalau Ndoro Gatotkaca, ya ampun Ndoro Antarja, Ndoro Antarja ki sing barep kok. Ndoro Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik to. Iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya, ning tetep dido, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndoro Antasena bantu. Gua aku tak gedruk lemah ping telu, Ndoro jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Woi, iya, Ning. Ha iya. Iya. Golek gonceng ya, ndak ireng awake. Iya. Jajan sisan, Tru. Ha iya. Aku dingengi ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe. Mau kaya njaluk sangu karo ndoro-ndoro Pandhawa. Ora mekeki do cethel-cethel. Wis pokoke kudu tak adepi iki. Ya piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndoro Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petro. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petro e. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah. Uripku tak gawe seneng kon sedih. Wis tak tra. Nang kono wae ya. Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Yo yo. Gedruk lemah ping telu. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Tru. Ora kasar niku njero. Aku iki ngedeg-deg e. Ora nek lali tak gedruk lemah. Mun ping papat, ah berarti ra metu Ndoro Antasena. Pelinge ping telu kok ping papat kuwi tengane tanduk. Nang ngono kae kancane. Heeh. Eh, dintani kene, dintani kuno wae gong. Wongsorejo, Wongso dengkulmu mlocot. Antarja, Antarja. Kon jedul saking jeron bumi, goleki Petruk. Tenan, goleki ayalah. Tru, sing goleki iki kowe. Aku tak leren yo le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ono, Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasan nek aku ora ono ben kowe bukan kowe iso mungsuh Ndoro Antarja. Oh iya. Ngono ya? Heeh. Petruk mboten nganten. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe nek ono masrem bukan karo Petruk aku krungu. Wah, Tru. Krungu e wonge. Ora ono wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek dhe omongan kae dialoge radio. Niki wau transistor. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petruk dudu. Sampeyan mriki aja napa? Golei Petruk. Napa ketemu? Ana pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Mengkari nyekleke ora modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petruk ora ana nek sampean goleki Petruk terus arep dipateni niku. Nuwun sewu, kula niku adine Petruk, Mas. Petrone masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge iki? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petruk sembuh. Mari. Ah kok mati kok diame-ame. Jare nek kowe iki satriya aja. Kok sakepe namu dhewe kowe ngarep ngame-ame patine wong sing tanpa dosa. Loh. Kok malah mripatmu mendelik? Mendelik wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petruk, mesti Petruk kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu semangkean. Yen mudar mbok men malang krik nang karo Antarja. Malang krik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel.
wani karo aku sing tak wedeni apamu ora minggat bidi hamblek dadamu kowe wis tegel tenan karo aku ha kowe arep bidi aku tegel tenan jo ngono maran kowe ngerti aku anake sapa lho anake Semar Semar iki sapa ngerti kae panjalmaning dewa Sang Hyang Ismanto ngawur kowe sapa ya truk Bapaknya Sang Hyang sapa? Ismoyo. Waduh. Aku kira rumune Ismanto e. Ismanto rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismoyo. Kae Bathara Ismoyo, kakange Bathara Guru. Aku dadi kok arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati kok ya. Gampang mati ae. Muni ora ketep-ketep kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Meng aku ra entuk pamer, aku ra entuk pamer karo bapak. Begong, kok tak nanya Aji Jaya Kawijayan. Ning aja pamer, aja ngandake karo wong-wong. Iki tak gunake nek wis kowe kepepet. Ha iki, saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ra wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarjo. Telapakanku iki tontonan sing kandhi permati iki nang nganti telapak angkus nganti muruk abang tak tebak aja murah jebol tekan geger aja dundang Bagong ayo bu tak tontone ya sawan sawan ayo wis abang ngono urung ngono wawan apa-apa lho entek apa ya baterene sawangen iki nek nganti abang tenan aku ora guyon Antarjo. Nek nganti iki abang tenan iki tak demekke dadamu ora usah tak tutuke. Tak demekke no ngono. Kowe mati jantungmu mandeg sakat. Bela ora wedi. Iki lho delon. Iki tak dumokke dadamu mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan anak demake dadamu kowe mati sirna marga layu. Lho. Mesya ora wedi kowe. Lek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarjo Parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku pisan. Lemes piye? Ah, tak ngene-ngene iki ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedake meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku yang nganti hati kok nek antar jam tiba-tiba buat mana modal aku lah aku yang ngomong apa? Aku yang ngapusi aku dikaya haji-haji lo Semar Semar ini sang wangi Semanto Ismoyo Ismoyo iki nek tak gunakan nek wis kepepet sawangan telapakanku kowe ngono kuwi kowe nek nek nang kene mesti ngono maido mula kowe ra ono aku wani ngapusi kena tekone diadamu jebol tekan geger mendonong wonge ora wedi ora tak cedhaki neh sawangenan to iki lho aku tak demot diadamu jebol we. Terus sing terakhir bengok seru aku kuwi ora wae yo aku kuwi ora wae jebol diadamu melayu kok wedi yo oh, paling mambu ababku paling ane wedi ki ora wae aku bar mangan batang to batang cengelmu ki ora nek dile mlayu iki apa ngeleng ki apa oh tak uyuane ya aja ngono metu kaya jangkrik kae ora kaya blubuk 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 dengkulmu ora mulo kok kae sapa kae kok joget-joget endi kae apa ulo aku tak teh mandura nek kae rasa dikasihani to. Heeh. Oh. Nek ora nyekel adek diajar wong loro, dajar wong loro.
Oh, Tuhan. Aku didhawuhi kok Sinuhun Prabu Baladewa kon nyekel Petro iki wetengku wis guyu dhisik. Iki ana pati arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petro iki rupane kok ya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge jenggot pelem. Sing mburi matane kaya ndok ceplokan. Tak modasmu. Nesu. Nesu. Anggur iso cengengesan tak bandeng watu raimu. Pate kok guyu kok ora nganggo sopan. Bener loh, guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Galang opo ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Pate. Yo Petro nggih. Tindak meniki ajeng napa diutus Sinuhun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput kok ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora arep manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Njaluk mati cara piye tak pinangkani Petro kowe. Lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petro. Awi, mumpung urung metu kringete. Lha tak grungek kring sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah. Cencang jenggot keroncal-keroncal cencang tampar gantung cengelmu gong gantung kok cengelmu men ngono wae siat lho yo ayo iki maju li yo mutar tene kae. Ah.
Ampun dan jenuh. Prakuto tiba. Nggih. Mau tiba. Lah wong menjenengan ya dawuh ki nang Mejai Petro kula ibu didaya maju wonten ing Mabaratan. Petro gelut kalih kula. Kowe patih kok nganti kalah karo Panakawan. Oh, mboten perkara patih kalih Panakawan, wonten perkara Petro niku ampuh tenan. Nyatane kula antem mboten dirasake bareng kula dibuales buyer sirah kula. Mundur. Nggih. Nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Ngedian. Patih kok pekok. Mungsuh Petro kok kalah. Para kawan. Saya ngira marana to Mandura Prabu Baladewa. Petro kowe ngias nyali dadane Nata Mantur apa berarti ora minggat saka negara Ngawarta kreten kula jeblok ketemu. Wah, bareng sinuwun Mandura nggawa nenggala. Petro kan nenggala ora minggat suara maning kok gegrandang negara. Mak biar muruk. Waduh. Waduh. Bagong mutar iki. Waduh. Aku kok yulani nek ngejak Bagong lho. Monggo cakake nek mlayu pupune gathuk. Mak buku. Kunangan Baladewa iki Bagong melu-melu nenggala ndasmu. Wis modar. Yo ngapura yo le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Kok iso tekan kene, Gong? Ngojek. Wah. Wah, keterlaluan atro. Dumeh mlayu banter terus aku ora tok blas ora tok karohke untung ana ojek langsung. Kowe Mas, Mas tututi wong sing dhuwur kae, Mas. Ha kok dilarang aku nyengklak ra ngemate montore. Oh, Yamaha 75. Hmm. Meng suarane tok sing banter mlakune 20. Nganti disele Baladewa. Ha to. Wah, wis kacau aku iki. Akhire yo tekan kene. Ayo mulai yo lan saiki ram nek ram mulih mati tenan awake dhewe. Kok nek mati durung kowe Drontosena, ora usah rasa mikir Drontosena. Drontosena iki yo iso lho ngapusi. Tahe wangi truk mlebu bumi terus dheweke bali terus nang omah guyu. Ngono kuwi wis biasa. Dihapus-hapusan ngono kuwi wis biasa. Ngono. Ngaku kerep kok ngapusi ngono kuwi. Gara-gara kancane dipaiko kreneng ngono. Karo mutiar kowe. Wes biasa, mulai aku ya semenang rondo rondo senang konek. Dia bersifat seperti itu, rade ciloko. Ah ya, ayo mulai baik. Karena nak mulai, aku bapak nesu. Nene baik. Kowe po aku, sing metu ke Baladewa. Oke. Niat sisan tu, niat sisan. Tiundi, yo. Sup, bodoh. Sup, bodoh. Sut apa ya? Pingsut kok jempolnya leboknya driji gitu orang nanti nesep orang tak leboknya nesep dengkul mura menang aku berarti menang gue yang gue udah iso dinggo menang nih kayak gini kalau gue aku driji ini tak gegem jempolnya mencotot gue baik tuh. Oh iya gue ini gaman. Manuk sasai Linggis terserah sing dawa apa sini ada manut
Anane sing dhewe itu Jawa ya gelem. Rada nieng ora masalah. Wah, akhirnya anane sing cendak. Ya sing cendak ya ora apa-apa. Lagi nggo nyumbat kambil, nggo dintani-dintani. Golek liyane ya? Ya. Bendu? Ya, bendu. Pengot? Bendu pengot lem. Omong wae. Ya. Tak sileke bakul degan. Ha iya ora apa-apa. Muni mengkene rampung dikundurke Mas. Nggih, aku. Baleke lho, Tru. Heeh. Iki soalé engko nek tok sile terus gayane tok ilangke ning jane tok del. Ora mungkin perang kok ngedol bendu iki cara ngendi? Kowe kowe iki cah limpat e. Cah prigel e. Wis tak gawane kok mungsuh ora Baladewa. Heeh. Tatekati aku min cekelan omonganmu mau mati nglabi bapakke mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbuh. Kowe iki mantep-mantep kok ono ya mbuh. Aku ya mek ngukur kok ora dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Eh, ya wis. Ya. Sese iki titip dompetku sih. Ya. Kae sapa? Bojoku. Omongno bojoku nek aku telung dina ora bali kok nyelameti tekan 1000. Berarti aku mati. Truk, kowe iki takon waras ya, Truk. Lah witekno maju perang ki anane mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu ora anak-anakmu? Lah kowe iki lieke iki ngopo? Nek aku ra ono kowe dadi lieke padha karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku opene ono? Malah abot uripku. Opene ono? Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku telu kae engko wis do gedhe anu jeneng iki lulus sekolah kabeh. Sigarno Tegal ki dulu mah kae. Engko tanduri jagung kae. Dol ra apa-apa ora gatar anak. Oh iya. Nek perlu kendaraan ku rodo papat kae. Dolen. Kae tak hitung ping telu ya rodane, Truk. Papat yo, telu. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya ning sak payu-payune ya, pokoke ora gatar anakku. Ya. Pokoke nek aku mati anakku tak titipke kowe. Heeh, kulike kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Saling kembangannya rewel gak tau. Mau naik anak bojomu gak bisa ngeneng-ngenengi karena anakmu piye. Lambe hati nih anakmu piye kira bojomu hati. Gole nang omahku wey. Anakmu tak gole nang omahmu. Omahmu tak dal harus gue sapa. Boyo yo nggak. Aku naik bojomu nesu. Ora wong karo Mbak Yune kok. Oh. Santai wey kok. Iya iya iya. Aku yo harap tuh minggak piye-piye. Yo paling mengpatutan. Tak duduk ndasmu modar kok paling mempatutan. Wis gak maju ana to? Ya. Nganggo benda iki kowe bwaliyo sing banter mlayu ya, Gong. Heeh. Wadul karo bapak Prabu Baladewa tak tandangane. Ngati-ati to. Ayo, amuk sok katok polong lek. Suara yang jajaran itu iblis menung seorang tatan lagi Petruk kowe ngadepin otomatur Prabu Baladewa nge lo kowe wani kalau kayak ini lo ini tamaknya gunung jugrung segera asat ini bendone bakul degan tau gue nyolong kambil bing telur aku nangan wah dapure dapurmu halo Baladewa sampe nukulor sing tekanin main tadi mati tereng aku Yeah.
Tresno sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitirane ngasto kang kumitirane ngasto aneng ngasto Yayi, sewu-sewu kalapatanipun ingkang rakata tadah wadono. Ngantos kula mboten saged mambengi paring Koko Prabu anggenipun sampun duka yayasinipi. Awit pokal gawinipun Petruk, satemah Petruk sak mangke kenging Kyai Nenggala kendhang kapracun dan kontal kaprapal. Iya, kula nyuwun pamunten. Petruk sajaipun pancen ngiwiwi dhateng ngeroko ing Mandura. Petruk sajaipun ngias dhateng ngeroko ing Mandura. Bekasan Petruk lote gak akan kula tamani Kyai Nenggala kontal kaprapal kendhang kapracunda. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lampaning kedah sinandang tuwening kedalu mampah. Jur nyatanipun Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak namung kenging menapa paduka wentala datuk. Menika mangke menawi ngantos Kyai Semar puninga dhateng lampahanipun Petruk tan murunga Kyai Semar badhe murina tan trimanipun Kyai Semar anutuh dhateng para Pandhawa Koko Prabu inggih kula ngertos. Mila samangke tumunten kula manggihaken margi ingkang prayogi. Margi ingkang prayogi kados pundi Yayi? Gandheng ingkang damel kendangipun Petruk menika Koko Prabu Mandura, mila kula ingkang menika dados kandhangipun Taruna. Kula sagah ngupaya dhateng Petruk. Menawi ngaten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, namung kemawon wonten reruba bebananipun. Koko Prabu, kula nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula. Kemarin kula ngendi pustaka Jamus Lima Sada wangsul dhateng Negari Ndrawati, mangke menawi Negari Ndrawati sampun ketingal padhang. Tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng paduka Yayi Prabu sak sampunipun kula ngunduraken pusaka. Tumunten kula badhe ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk Yayi Samyaji. Tandya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa. Kambahung kesru katite. Koko Prabu menapa ing paduka dawuhaken menika menapa kepara saestu Yayi mboten wonten jamak limaipun kula wantun matur ujar lelamisan menapa ing kula aturaken menika kandhas dumugi ning batos Koko Prabu Mandura ing dados paseksem mangke menawi kula sampun saged maluyakaken negari Ndrawati tumunten kula ngunduraken pusaka sartanipun kula ngupaya dhateng Petruk. Koko Prabu menawi tetulo mekaten kula namung jumurung dederek paduka Kanjeng Koko Prabu pustaka kula aturi nampi monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu sing kresna apa aku ora dikeparengake bali marang Mandura Koko Prabu kinarya tanggal jawabipun ingkang rayi paduka lenggah rumiyin tergawe ngamarta mangke prawi kula sampun ngunduraken pusaka lan manggihaken Petruk tumuli paduka kula kanthi kondur dhateng negari Mandura ngono inggih ya aku mengkari manut lenggah prayo grimyen kula tak damel sranana walinipun negari Ndrawati ya kersakaken monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu
kurdus rumah bangga wat ku kati nyoma bukyat iro wang wang lah kok kurang yodak sabene pendak-pendak pun ngakang merapto negoro ing amarto mesti nompo panem bromo ingin gawe bunga penggali pun ngakang ini kok orang kok sagedakan ini lah kok dadi podo pating celinguk orang kok doro orang kok wawo mandeng lawan pun ngakang Arjuna malah dungkluk Yai Samiyaji saja erengu pasuryane kok Prabu Mandura enek pun menopo Prabu kusik kok kue tambuh yo lagi wae sira Yai Prabu Ndorowati iki mungkur saka negara ing Amarta. Jarine negara Ndorowati ketaman pegeblok, bisane waluyane rumala temajati ento tinumbaran pustaka jamus nyang jimat lima soto. Nganti tak rewangi aku padu karo Petro, gelut karo Petro, Petro tak tamani kei nenggala kendang kaprasondang. Terus yo Yai mboyong pustaka jamus lima soto. Lah kok iki bali meneh nang kene iki piye? Setyaki, wonten timbalan, cetro saiki. Wonten menapa? Ana surya kembar. Mboten ketingal. Kowe sing ora tanggap. Yayaji, kula nuwun sewu. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten munjuk atur rasa paduka Yai Samiyaji. Sing gedhe pangapuramu ya Dimas yen pun Kakang ora paring pangandikan kelawan Siadi. Ya mung sawise pun Kakang prapta ana ing kene pun Kakang kepengin saperjagong kelawan Janaka, Arjuna. Kula wonten paring adawu. Yen perangan ingkang padha lenggah ana ing kene ora tak percaya nanging Siadi ingkang pun Kakang pitaya. Ngungkap marang lelakon iki berapa yuk samangan pun kakang ojo nganggo nitro batin lahir nanging gunakno nitro batin sawangan noto Ndorowati yayi apa to sababe pun kakang percaya kelawan Siadi mergo engen diono Janaka yang ngono ana Kresna loro loro ning tunggal ing ora bakal bisa dipisahake upama kembang karo sarine upama geni karo urupe Arjuna sawangan to nganggo permana jati ingkang boyong pustaka jamus lima soto iki pun kakang apa dudu Janaka aduh kok ora ketiwasa mboten nginten babar pisan pilih negari ngamarto kedatangan mengsah ingkang membo koko prabu telik mangin drojolo ingkang dusto pustaka jamus yang jimat kelima soto koko prabu kula nyuwun pengayoman Werkudara iya dudu caping pun kakang nang ngaturi adimu panengah ing madu kalau si jamu ingkang ngandhake ingkang mboyong pustaka jamus lima soto kuwi dudu pun kakang koko prabu Pandhura iya ingkang mboyong pustaka jamus lima soto sangat ingkang ngerayi ora wah lah iki mau sapa? Monggo persis banget karo Yai Prabu Ndorowati. Sak solah bawane wae ora beda. Nganti pun nek percaya nderekake marang menungso mau Prabu Ndoro Ngamarta. Kaya aja gawe-gawe Kresna. Mboten kok Prabu nyatanipun ngados mekaten. Yayaji. Kula nyuwun pangapunten paduka sampun salah anggenipun maringaken pustaka jamus lima soto dhateng panjalmaning mengsah. Ingkang membo ingkang raka Ndorowati, Yai Samiyaji. Kresna kakangku aja aling-aling adiku lanang Madukara Werkudara kuwi nggone wong utuh nadyan kowe paring pangandikan akeh-akeh ning Werkudara ora tau ora percaya kelawan apa sing dak weruhi nganggo netra waloka apa sing kelakon lan sing dumadi ilanging pustaka jamus lima soto tak sawang saka Kresna kakangku baline ya saka kowe ora iso balike pustaka jamus lima soto aja ngaku kowe dulur tuane para Pandhawa mikir Werkudara ki bener. Nadyan wong mloho apa anane? Wong wutuh kaya Werkudara nanging ucape sarwa bener. Tak sawang cetha aku lenggah ning mburimu sing nampa pustaka jamus lima soto kuwi Kresna.
nek kowe muni ora dasar ngopo mung perkara Janaka ngandhake yen kowe ora mbok pustaka jam lan soto. Kowe iso mbalekke pusaka apa ora? Ora iso mbalekke pusaka, kowe mirang-mirangke nata mandra Prabu Baladewa. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe Kresna. Setyaki, wonten timbalan. Lah ngunek-unekke aku ora. Mboten. Ayo to, mumpung aku lagi dadi wong luput, dadi wong salah. Mboten Koko Prabu. Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten Arjuna, kula wonten timbalan. Kowe tak kandhani ya Yayi, besok meneh kuwi aja gampang percaya mergo kudu nggunakake netra batin. Inggih. Kakang Semar ki wong lantip, Kakang Semar ki wong tanggap. Ngerti yang to negara Ngamarta kuwi ana mendung sing bakal dadi udan. Tumuli utusan kawan Petruk supaya dadi pepayung lumantar pangandikaning Kyai Semar Badranaya ning wangune Pandhawa ora tanggap. Mendung wis dadi udan, wis dadi banjir ing nganempuh negara Ngamarta. Koko Prabu kula rumaos lepat. Mula Semar ki aja nduk sawang nganggo netra waloka. Semar guyu ki durung karuan bungah, Semar nangis ki durung karuan sedih. Mekaten Koko Prabu. Kebareng patuku kados lumpi. Ayo suwaning karo kadempel. Wonten menapa? Ngaturake saking kluputan lawan Kakang. Kudu kepiye Pandhawa kene bakal ngopo ya pustaka James Lima Sada? Menawi kula mekaten monggo kula dherekaken Setyaki. Wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning kene dhisik ya Dimas. Kula mboten niku parengaken dherek. Ora. Mengko yen wis purna rampung darmaning Nata Ndrawati pun Kakang bakal bali marang Projo Ngamarta nganti lawan Siadi. Dhewe misalkan dawuh. Dherekaken sugeng tindak patuh kalian Kakang Mas Arjuna. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Arjuna, sewang-sewang laku karo pun Kakang Prateng Karangkadempel. Suwawi kula dherekaken Koko Prabu.